NU itu lahir dari pesantren. Pesantren diajarkan akhlak. NU itu lahir teko pesantren. Pengurus NU harus punya akhlak yang pancen teko pesantren. Nauzubillah, nangis kula Pak. Di depan banyak ulama, lho kok mereka gemberah di belakang. Teke iki nyawang apa ning ngarepe nek kiai. Lho kula niki wong elek kaya ngene Pak, pengen ketemu Mbah Yai Nurul Huda iki gak wani Pak. Andaikan dia lewat saya akan menjauh Pak, merasa diri saya itu bukan siapa-siapa. Pengen ketemu Mbah Yai war kalau winginane teng Jampes wonten manten, kula hadir, kula pengen nyalami lho gak wani. Lho kok pengurus PB duding-dudingan di hadapan Kiai Agung, Masya Allah niki. Wingi kula ngaji dateng Blitar niku sing ngundang niku bakul bawang. Kan berapa? Bawang. Mulai ya digawani bawang. Wingi ngaji dateng Batu daerah apel. Sing ngundang ya bakul apel. Mulai ya digawani apel. Lho iki tenan niki Mas Tongki, tenan niki aku digawani tenan. Winginane ngaji ning Malang ya bakul kerupuk, mulai ya digawani kerupuk. Dereng dangu niku teng Blitar niku sing kagungan hajat niku bakul sapi. Sampeyan iki tenanan iki. Tukang kirim sapi dateng Kalimantan. Aku ya muni, aku kok mulih digawani apa ya? Lah kok ana sing muni letong jarene. Bapak Ibu ingkang kula hormati, hajat panjenengan sepindah hall. Sepindah milad, lajeng hall, lajeng santunan. Niki sing perlu dibahas sing milate ngaji, ngomongne ngaji, napa ngomongne hall, napa ngomongne santunan, apa ngomongne brambang? Telu kilek sak jam setengahan, 4 jam setengah, 5 jam setengah kuat napa mboten? Sampeyan ning ngisor kuat. Bapak Ibu, kalau kita bicara santunan anak yatim, tidak ada tentunya niku ngamal sing hebate ngalahne nyantuni anak yatim. Kita yakin orang yang nyantuni anak yatim itu menurut Rasulullah itu mendapatkan surga plus. Jenengan iki lek kaji mabrur oleh swarga. Jenengan iki lek istiqomah jamaah oleh swarga. Jenengan lek istiqomah deres Quran oleh swarga. Tapi swargane dereng genah, Pak. Tapi lek nyantuni anak yatim niku surgane genah. Kanjeng Nabi dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha. Aku iki karo wong sing nyantuni anak yatim ki ning swarga kaya driji loro iki. Kanjeng Nabi dawuh aku karo wong sing nyantuni cah yatim niku kaya driji loro niki. Kanjeng Nabi lek dawuh ngeten, Pak, mboten ngeten. Mboten ngeten. Lek ngene terlalu jauh. Kanjeng Nabi gini itu artinya apa? Wong sing paling cedhek nang swarga karo Kanjeng Nabi niku tibane wong sing nyantuni anak yatim. Swarga yang paling tinggi derajatnya itu surga yang ditempati Rasulullah. Panjenengan pernah berpikir sing mlebu swarga dhisik dhewe niku Kanjeng Nabi. Terus kira-kira sakwise Kanjeng Nabi sapa? Sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi niku tibane Mbok Rondo. Mbok Rondo. Ketika surga dibuka, Kanjeng Nabi masuk dapat satu langkah, enek wong wedok bengok-bengok Kanjeng Nabi, kula tumut panjenengan Kanjeng Nabi lajeng noleh, malaki waman antinya apa bengok-bengok, sapa awakmu rene? Akhire wong wedok niku nyedhek dhateng Kanjeng Nabi, langsung matur, ya Rasulullah, ana imra'atun qa'atu ala aitamilli. Kula niki rondo Kanjeng Nabi. Anak kula jek cilik-cilik, bojo kula sedo. Urip kula iki mek entek, kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula.
Panjenengan dawuh sapa sing ngopeni cah yatim celak kali panjenengan bagi dua jari ini. Hari ini kula nuntut datang panjenengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tersenyum. Lajeng Kanjeng Nabi ngajak, ayo lek ngono mlebu swarga bareng aku. Jadi wong sing mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi niku mbok ron. Ngapunten sing dadi rondo-rondo gak usah cilik ati. Panjenengan sok mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Pokok rondone ngopeni anake lho. Lah lek rondone nglayap ae ya. Enek to rondo tukang kluyuran. Enek jaranan delok terus dadi. Kuwi jenenge rondo kuwuk ngono kuwi. Pak, panjenengan lek pengen mlebet swarga bareng karo Kanjeng Nabi, Islam memberi konsep apa? Rabia rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Pak Lurah niki enten rondo anake 7 bar PTK. Kok Pak Lurah gelem rabi rondo anak 7 atik bar PTK, kok niat ngopeni cah yatim dipapak karo Kanjeng Nabi di depan pintu surga, Pak. Tapi rata-rata lek rondo duwe anak cilik-cilik akeh angel golek bojo. Kula winginan enten kiai iki ndek anak wedok, mantune niku kakung, alumni Pondok Kuwagean Kediri, Pak. Pare. Ninggal tasik enom. Bapake ndak panggil kula, Yai, jenengan padosne bojo anak kula niku lho. Anake cilik-cilik tas sekawan sing kakung nembe sedo. Ya Allah, pendak tak tawakne do ora gelem. Ora gelem alah aja rondo anake akeh to Pak Lukman. Lah karepmu piye? Ya rondo mboten napa-napa, tapi sing gak duwe anak atik mulih ke Hongkong ngono lho. Akhirnya tak jawab, lek ngono kuwi kiai ya gelem, aku ya ngono. Bapak Ibu ingkang kula hormati, panjenengan memuliakan anak yatim di bulan Muharram itu sae. Sae. Tapi jane sing paling sae itu 1 tahun terus awake dhewe santuni. Awake dhewe iki punya tradisi mulyakne bocah yatim, nyantuni cah yatim. Ngapunten biasane namung nang bulan Muharram. Engko setelah itu ki terus sing nyantuni sapa? Setahun ki 12 wulan yu, lek mek sak wulan, lek terus sing 11 wulan sing nyantuni sapa? Lah lek mek sak wulan terus sing 11 wulan sing nyantuni sapa? Lah iya to lek mek sak wulan terus sing 11 wulan sing nyantuni sapa? Lek saged Kanjeng Nabi nderek ndawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem ngopeni cah yatim 3 ae, monggo karo Allah pendak isuk diwai ganjarane jihad, pendak sore oleh diganjaran jihad, pendak awan oleh ganjarane poso, pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, lek mati digaransi mlebu swarga. Ngopeni cah yatim 3 ae. Mula lek sakit teng mriki dibentuk KPAY, komunitas pecinta anak yatim. Wis sampean golek wong 50 ae. Saulan sampean tarik 20.000 ae. Saulan 20. Niku lek wong 50 wis oleh 1 juta. Wis 1 juta niki golekno cah yatim 3 ae sampean tukokne beras 1 bulan ben dikemaem cah yatim. Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga. Golek cah 3 ae, saulan 20. 20. Diomongi mek mendeli ae. Sakniki gudang garam lho sak pak 17.000. Saulan 20. Engko ning panekan enek cah yatim 3, tukokne berase. Lek entuk 1 juta berarti cah sitok 330. Ini dibelikan beras, kekno ibuke. Niki putra jenengan sing yatim niki daharane berase. Panjenengan tiap hari mendapat pahala jihad fisabilillah. Panjenengan dijamin mlebu swarga. Golek wong 50. Lek wong 50 gak entuk, entuke 49. Iki sing ngomong tulisen. Aku lek saulan 20.000, pokok sampean gelem mara nang Blitar tak wehi. Gak iman aku.
Lah sampean rono ora yang nggawa gula. Ya gulane tok 5 kilo kok ora ya malah bati to. Jadi awake dhewe iki lak iso tenan, Bih. Mergo nyapa to? Ngopeni cah yatim itu mulia. Karena Kanjeng Nabi dawuh, aku ki bapake bocah sing ra ndek bapak. Sampe nek ngopeni cah yatim berarti ngopeni putrane Kanjeng Bu. Piye? Nak ulan nang mulo lem apa ya? Lem apa ya? Oh ya. Nak lem. Tak ulan nang mulo nak lem. Lem apa ya? Oh ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ada satu hal yang harus kita pegang. Bahwa nyantuni anak yatim itu ibadah agung. Panjenengan kudu sadar tenan bahwa ibadah itu orientasine akhirat. Nyapa awake dhewe nglakoni ibadah salah satune nyantuni anak yatim niki abot. Mergo ibadah niku tibane urusane akhirat, Pak. Sampeyan kudu yakin bahwa ibadah itu sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Kuwi kudu sampeyan yakini, ben gak abot ibadah. Mula ibadah iki aja kok gathukne karo donya, mboten gathuk, Pak. Ibadah iki kangge sangu lek wis mati. Aja kok gathukne donya, ora gathuk. Mula ora usah kaget nek nek magetan enek wong sregep ngibadah niku malah melarat. Enek wong nang Blitar ra tau ngibadah malah sugih. Loh kenapa ini bisa terjadi? Nggih, mergo pancen ya sumuk. Pancen biasa aku lek ngaji enek kipas angine. Aku ngaji ndak enek kipas angine ki ya ning anekan iki tok. Wis sumuk engko mulih ora dikawani. Ngocok ngono kuwi njaluk tak dompol ndak oleh kuwi. Oleh. Engko tak nyupuk dhewe aku ya. Mas Tongki guya-guyue jawe Pak Kapolsek Brambang larang. Pak Kapolsek dijawel Brambang larang Pak Kapolsek. Mas Tongki batin. Mari lak nyekel HP, karyawan lak di WA. Kuwi siapono Kiai Blitar kuwi lak ngono. Aku apal aku model. Dados awake dhewe iki ning donya iki termasuk tahun baru. Awake dhewe kudu berubah menjadi manusia baik. Artinya awake dhewe kudu sregep ibadah. Alhamdulillah kepinginan kula sitok keturutan diparingi kipas. Alhamdulillah kari sitok neh brambangi iki karian. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, semua ibadah niki kangge nang akhirat yo ya. Nggih, mula sampeyan ora usah kaget. Lek ning donya enek wong sregep ngibadah malah miskin. Enek wong ra tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah ki kangge sangulek awake dhewe ninggalin donya niki. Ora usah kaget lek ning panekan enek wong sregep salat duha.
bendina salat duha bathuke ngecap ireng susun 28. Ngono kuwi nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Loh, ini kenapa terjadi? Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangu lek wis mati. Kuwi sampeyan eling-eling. Ben awake muncul semangat untuk beribadah. Mula nyantuni anak yatim ki manfaate ora ning donya, manfaate nang akhirat. Aku karo wong sing nyantuni anak yatim sok ning swarga kaya driji loro iki. Dadi nyantuni anak yatim ki kangge swarga, ora kangge donya. Lho mula kadang-kadang nuwun sewu Pak Bu, lek dingen-ingen ibadah kan kaya-kaya ndak oleh apa-apa to. Ayo sampean bedina sregep salat iki oleh apa jajal? Ayem, tanggaku ora salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat iki darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Malah sing ora tau salat iki tensine normal. Mula kadang awake dhewe karo salat iki kesel. Lah salat nak oleh apa-apa? Jenengan pendak Ramadan poso iki lak mek olehe luwe ta. Mula kabeh wong panekan Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso jenenge apa-apa. Lho, ibadah ki pancen kangge nang akhirat. Kadang-kadang ibadah ki lek dihitung rugi ya. Ayo sing wis munggah kaji aku tak takon, kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning pasar panekan akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Mergo kaji ki ndak oleh apa-apa malah ngentekne duit. Lho enek kaji ki jenenge furodak. Kaji niku jenenge furodak. Niku 750 juta wong sitok. Wis. Lek wong ndak duwe iman karo akhirat, lek wong gak sadar bahwa kita akan mati dan mati ki sangune salah satune kaji. Eman 750 juta dige kaji, Pak. Mending gawe tuku sawah, mending digawe tuku truk. Tapi nyapa wong magetan gelem 750 mergo sadar bahwa ibadah ki kangge sangu lek wis dunia ini kita tinggalkan. Gek kaji furodak niki mek 18 dina, Pak. 750 juta. Pinginane adik kula sak keluarga tahun 2024 budal. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya neh. Arep budal kaji wong sak panekan diundang jere Walimatus Safar. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar wong sak panekan kabeh ziarah haji njaluk donga, kabeh ngingoni karo rawon. Ate wong panekan iki gregetne ziarah kaji sak elep, isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Loh, lek terus nyapa sampean kok gelem kaji? Mergo dodomu ki duwe iman, lek kajiku kangge sangu lek wis mati. Sampeyan eling-eling, ning donya ki sing payu duit. Lek ning akhirat sing payu ibadah. Kula tak takon, teng mriki tuku sego pecel ngangge salat apa ngangge duit? Duit, ibadah ra payu. Tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Duit. Neng donya ki sing payu duit, tapi lek ning akhirat duit enggak payu, sing payu ibadah. Sok ning akhirat sampean lek ning alam barzah peteng kuwi sing iso madangi jenenge salat jamaah. Wis sampean ning donya duwe dhuwit triliunan, ning alam kubur peteng, panggah peteng sampean. Mbok sampean tuku pirang atus triliun gak iso. Sing iso madangi nang kuburan ki jenenge salat jamaah. Lah awake dhewe sok bakal mati, mula harus semangat ibadah. Karena lek wis mati awake dhewe butuh ibadah. Mergo lek wis mati sing payu ibadah. Lek ning donya sing payu duit. Mula awake dhewe urip ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Awake dhewe ning donya sregep ibadah apa sregep golek duit? Golek duit. Mergo ning donya sing payu duit. Sampai Pak Lukman teko Magetan rene iki rumangsamu golek apa? Sapa sing muni karo Brambang niku sapa iku? Duit.
ngalur ning ibadah ki ning donya ndak punya nilai. Mula ibadah ki ning donya kaya-kaya ndak oleh apa-apa. Mula awake dhewe ki ibadah ning donya gak duwe semangat. Mergo nyapa? Ibadah ki lek kok pikir ning donya pancen ndak oleh apa-apa. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal. Akhirat ki panggenane piwales. Ayo semangat nyantuni anak yatim. Ning donya ki mek kon nyantuni anak yatim ora diwales. Tapi ning akhirat sampean orang ibadah mek diwales. Tak baleni. Ning donya kon ibadah ora diwales. Ning akhirat diwales ora kon ibadah. Ning donya ki kon nandur brambang, nang akhirat wi panen brambang. Sampe ning donya aja njaluk panen brambang, ning donya mek kon nandur, ning akhirat sampean seneng panen apa seneng nandur? Sampean seneng panen apa seneng nandur? Seneng panen, mula lek pengen panen mati. Mergo mati niku panen. Piye? Mani apa ya? Ora mani. Al mautu tatimmun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Awake dhewe iki lek pengin tampa nikmat sing sempurna mati, Pak. Mula Quran dawuh walal akhiratu khairul laka minal donya niku, akhirat niku luwih apik tinimbang donya. Mergo ning donya nandur, ning akhirat panen. Ning donya sampean kon bayar arisan, nang akhirat sampean nampa arisan. Sampean seneng bayar arisan apa nampa arisan? Mati. Anak wong mati kok wedi, wong nampa arisan kok wedi lho. Wong panen kok wedi iki lho. Seneng nampa arisan apa bayar arisan? Lho lak ra jawab. Wis ketok wedine kuwi. Artinya apa, Pak? Awake dhewe kudu sadar. Sampeyan jangan berharap ning donya ki dibales ngamal sampean. Mboten. Awake dhewe dibales ki sok lek wis awake dhewe ninggal ning donya niki. Mula awake dhewe ki urusan donya karo urusan ibadah. Ngapunten Mas Tongki, ngapunten. Semangatan urusan donya. Awake dhewe ki lek urusan donya di prinsip telu. Siji, aja kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe motor aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe mobil aja kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe gelang aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe klambi aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Aku di lemari SU piro 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono bengok larang tekku ndak ono pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya kok ndek prinsip aja kalah ya. Tapi mbok urusan ibadah, prinsip aja kalah iki dibuang di pantai selatan. Roh tanggane sregep jamaah ki ndomblong. Kok ora yo lek budalmu bar azan ki lho sampe kalah sadurunge azan kudu budal. Gak enek. Roh kancane sregep poso sunah. Pendak Senin nyenen, pendak Kemis ngemis. Ndomblong kok ora yo lek wis sregep Senin Kemis ki lho sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Taswa, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso. Gak enek. Lek donya aja sampai kalah, tapi urusan ibadah, prinsip aja sampai kalah ki enggak dipakai. Nomor loro, urusan bodo donya, awake dhewe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Duwe omah ning Panekan tuku perumahan nang Magetan, nang Magetan tuku perumahan nang Madiun, nang Madiun tuku perumahan nang Ngawi. Nang Ngawi tuku perumahan nang Nganjuk, terus. Duwe warung laris nang Panekan, buka cabang nang Ngawi wis terus. Lek urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki jenis setahun 12 wulan, digaji ping 12 iki njaluk gaji ke-13. Di apa enek le bulan ke-13 iki. Ning Indonesia iki kan lucu ta. Wong wulane iki 12 kok digaji ke-13 terus bulan ke-13 iki bulan apa yu?
Mari dikai gaji ke-13 njalukne ke-4. Ya ngono kuwi karaktere manusa. Wong jenenge lurah ini dikai jabatan 6 tahun ya njaluk tambah 2 tahun nak. Ya apa ora? Ya ngono kuwi awake dhewe iki lek urusan donya iki ora kiai, ora santri. Sami ugi sami mawon. Cilit babi dientup. Mula rasa kaget ning Indonesia kono Indomaret, Alfamaret. Yaitu karakter manusia. Lek urusan donya selalu ingin ngapunten tapi basa urusan ibadah. Kok gak pengen tambah ya? Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ora? Sing sampean delok ning jenengan iki sing jamaah lak panggah kuwi. Wedoke 4 yutun, yujah, yusri, yujem ya semek kuwi. Lek ora tambah blas. Sing ora tau tahajudan kok tahajudan, sing ora dukaan kok nambah. Ora, ya tenange ora tambah. Sing ora iso maca Quran kok terus pengen nambah maca Quran ora. Oh alah yo dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo te yo ning masjid bentuk TK. Apa lho yo kuwi taman kawak-kawak. Ayo te yo mak-mak dilumpukne golek ustad. Pendak malam Rebo bar maghrib sampai isya. Ayo awake dhewe kuwi belajar ngaji Quran. Mosok dadi wong Islam kok gak iso maca Quran. Aku kok pengen iso nambah maca Quran. Ndah ni mulyane ning masjid Syuhada pendak malam Rebo bar maghrib mak-mak nglumpuk belajar ngaji teko awal. Ra'batka ra tak kasro diwaos jemblem. Ya ora. Lek urusan donya pengen tambah, lek urusan ibadah gak pengen. Nyapa ya? Nyapa Bu? Kena bokongi. Nomor 3. Urusan bondo donya ora kiai ora santri. Duwe prinsip apa? Selalu betah. Awake dhewe lek ngomong di donya betah masalah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng ya betah. Jenenge buka toko leket bar subuh sampai jam 10 bengi lho betah. Jenenge omahe panekan dinese ning Nganjuk lho dina nyang ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam iku kudu ngising ya betah. Lho urusan donya wis ora sing ngomong ora sing ngrungokne. Ning basa urusan ibadah blas randi betah. Jenenge ngaji 5 menit mripate diucel. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet tengen. Selonjor tekuk, selonjor tekuk. Dilak diluk noleh mulih nyak iki apa engko? Iya Barayu. Nek urusan donya kok betahe, pengajian dan ndak di betah. Jenenge ning panekan iki lho nek Agustusan iki gerak jalan 10 kilo iki ya kuat. Oh, mae karo masjid nek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Ya ora. Loh, lek gerak jalan kuat 10 kilo, kudune ning jamaah 10 jangkah ya kuduku. Wong gerak jalan yo mlakune ditata. Musuh iki lho gerak jalan. Sampeyan gerak jalan ngene gak oleh. Ngene, gak oleh. Gerak jalan 10 kilo kuat kok. Omahe karo masjid mek 10 jangkah ora tau nyang. Padahal sampeyan ning masjid mlakune bebas. Karo ngene ya oleh, karo mundur ya oleh. Ya ora. Jenenge melu karnaval lho macak manten. Rok iki copet 10 kilo lek mlaku mek kenduk. Ngono ki ya teko finish. Lho mae karo masjid nek 10 jangkah lho ya ora tau nyang alasane men nek setahun. Ki menstruasi apa mencret ilang.
Lho nggih. Bu, lek melu gerak jalan melu wae, lek melu karnaval melu wae. Tapi lek gerak jalan kuat, karnaval kuat, jamaah ya kudu, pengajian ya kudu. Lha kuwi jenenge jujur karo Allah. Lho nggih. Bu. Nggih napa nggih? Kenapa ini bisa terjadi? Nggih pancen ibadah ki ora dibayar ning donya kuwi lho marakne. Nyapa sampean ning sawah budal peteng mulai peteng kuat. Mergo sampean ning nandur pari saiki maneh. Nyapa nunggoni toko betah, nunggoni toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh bati. Lho nggih. Dadi lek urusan ibadah apa lek urusan donya niku sampean tandang saiki diwehi saiki. Tapi lek urusan akhirat sampean tandang saiki, Allah lek ngowehi sok nang akhirat. Mula ibadah ora kangge saiki, ibadah iki kangge sok. Sok. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge. Mula sampean iki lek budal jamaah takoni, "Yu kok surgep jamaah olehmu apa?" Sok. Wek surga pengajian olehmu apa? Kok gelemen lo nyantuni anak yatim olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiannya judulnya apa? Jadi ibadah ke ora kangge saiki tapi kangge besok. Mulai ibadah abot mergo gak dibayar saiki tapi dibayar. Jenenge diundang genduren 7 kilo udan terus campur gedhek lenyang. Omahe karo masjid 10 jangkah ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate genah yo ya. Mula krana ibadah ki dibayar sok. Mula ibadah ki yo ora betahne. Sampeyan nek enek kiai ngimami tarawih cepet karo kalem seneng ndi? Nolak tenan. Mergo ibadah ki ra betahne. Nek kiai kok ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar. Sing luwaris sing bismillahirrahmanirrahim waris. Mergo ibadah ki dibayar sok mula ra betahne. Iya apa ora? Nek kiai kok lek ngimami tahlil lek ndonga dawa. Kok lek sing mburi lak ndonga amin. Mergo ibadah ki ora betahne. Ibadah mula NU ki ngapa to lek tarawih kok cepet. Pancen NU ki tarawih 23 sak witire. Ulama-ulama biyen titik edeng ibadah kuwi. Aja karepe dhewe ya rada nuruti karepe pasar barang ngono. Mula Kanjeng Nabi nate marah ketika sahabat ngimami bar Fatihah maca surat Al-Baqarah. Ndak boleh karo Kanjeng Nabi, ibadah ki ra betahne. Kanjeng Nabi mboten nate marah ketika imam bar Fatihah maca qul huwallahu ahad, Pak. Itu karena apa? Karena ibadah ki ora kangge saiki tapi ibadah kangge Del Buya. Sampeyan eling-eling, sampeyan iki salat ora kangge saiki tapi kangge wis. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal sok mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dawe Roma Irama, pesta itu pasti berakhir. Awake dhewe ki sok lek wis pindah ning alam barzah, sangune mek sitok iba. Nyapa to bayi ning kandungan kok diparingi sikil, apa ning kandungan kon playon? Nyapa to bayi kok diparingi lesan apa kon nyanyi kayak jalan depan apa kon pipis, jalan belakang apa kon ngek. Bayi niki protes. Gusti, kula kok diparingi sikil tangan lesan kemaluan jam menapa? Kula mboten butuh Gusti. Butuh kula teng kandungan mek sitok apa plasenta. Bayi niki baru sadar pentingnya sikil. Lek wis bayi iki pindah nang alam donya. Bayi lagi dong, ya Allah sikilku kanggene saiki, mripatku kanggene saiki, tanganku kanggene saiki. Bayi iki ning kandungan gak ndek sikil mboten masalah, Bu. Bayi ning kandungan gak ndek mripat gak masalah. Bayi itu baru merasakan masalah lek wis pindah nang alam donya. Bu, awake dhewe ditakoni butuhmu apa? Kula mboten butuh salat, Gusti.
mboten butuh santunan, mboten butuh poso, lah butuh apa? Duit. Sampeyan baru sadar pentingnya nyantuni anak yatim lek wis pindah nang alam kubur. Ya Allah tibakne salatku kanggene saiki. Ya Allah tibakne posoku kanggene saiki. Ya Allah aku melu NO kanggone saiki. Bu, awake dhewe ning donya gak salat gak masalah. Sampeyan baru menemukan masalah lek wis pindah nang alam kubur. Sampeyan ning donya ora Ramadan poso gak masalah. Sampeyan baru menemukan masalah lek wis pindah nang akhirat. Koyok bayi ning kandungan gak ndek mripat gak masalah. Kalau wis pindah ning donya dia akan menangis. Lho kayak kok ndek mripat aku kok ora? Kayak kok ndek tangan aku kok ora? Bu, jane bayi iki takon ning malaikat. Malaikat kula kok diparingi sikil kangge apa? Jane wis diomongi, "Sok." Kula kok kagungan mripat damel napa malaikat? "Sok." Kula kok duwe lesan damel napa malaikat? Dil nggih melu NU ki ora kangge saiki tapi kangge mula ora usah kaget lek melu NU ki mek narik urunan. Sampeyan iki lho melu NU ki ora kangge saiki tapi kangge esuk. Mula tak peseni sing rawuh ning kene jangan katakan tidak NU-NU-an, aja. Sampeyan sok bakal nang akhirat, tidak ada perjalanan panjang ngalahne akhirat. Tidak ada perjalanan panas ngalahni akhirat. Tidak ada perjalanan berdesak-desakan ngalahni akhirat. Sampeyan ziarah Wali Songo budal dhewe iso apa ora? Sampeyan umroh budal dhewe iso apa ora? Sampeyan kaji budal dhewe iso apa ora? Mboten saged. Lho sampeyan ning donya iki gak iso budal dhewe, apa meneh nang akhirat? Ning akhirat isuk wong salam donya kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Panean. Sampe nek budal dhewe ra teko nggen. Mula awake dhewe sok ning akhirat kudu melu ulama. Jeung Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu, siji anbiya, summal ulama, nuli ulama. Yo melu NU melu ula. Sampe nek melu ulama sok ning akhirat nunut ula. Sampe nek ziarah bareng iso teko nggen apa mboten? Enek sing nuntun teko nggen apa mboten? Sampeyan ziarah apa iki jenenge sampeyan haji iki lho butuh sing nuntun. Ziarah Wali Songo butuh sing nuntun. Sampeyan kok arep ngendangi dulure ning Rumah Sakit Karangmenjangan Surabaya. Sampeyan mek dikai alamat anu yo ning lantai 3 ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono ra takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit. Kok arep gak melu NU-NU-an? Apa sampeyan ning akhirat iso budal dhewe? Pak Polisi ikut NU karena apa? Perjalanan kita ning akhirat panjang, Pak Polisi. Sampeyan budal dhewe tak nekongen. Lho tenan lho Pak Polisi ngapunten mboten usah tersinggung. Sakniki ning Blitar lho golek SIM iki lho ora lewat makelar ora dadi. Ya apa ora Pak? Sampeyan nek ujian golek SIM ora lulus. Baru sampeyan Pak Kapolsek kula badhe pados SIM rene. Karo Pak Kapolsek dituduhne kancane iki boloku tulung keono beres. Ya ora. Lha kok arep ning akhirat arep budal dhewe iki lho. Melu NU. Melu NU. Melu NU. Lho nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuh besok wong teng akhirat niku yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'amman ahabba. Wong niku sok ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sampe nek demen karo NU berarti demen karo ulama, demen karo kiai. Sok ning akhirat nunut ulama, nunut. Awakmu lek demen karo selebritis, sok ning akhirat ketemu karo ora teko nggen. Mergo awakmu mek dijak
maju mundur, maju mundur, cantik. Lah senengamu karo kuwi. Awakmu lek demen karo selebritis ning akhirat gak teko nggen, mergo awakmu dikei alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana, melu kiai Bu nggih. Wis bene sing ning dhuwur gemberah biene. Wis pokoke awake dhewe melu NU-ne Mbah Hasyim niki wingi wis masyaallah teng Pondok Ploso wis julukane kok kalah karo pengurus ranting. Pengurus ranting lho ora tau gemberah. Wis ning ngarepe ulama, ning ngarepe Mbah Yai Huda, ning ngarepe Mbah Yai War, pengurus PB tuding-tudingan. Wis jauh dari akhlak wong NU. Iki NU lek panggah dicekel wong kaya ngono ki wis gak akan selesai, Pak. Kita doakan ke depan NU dipimpin orang-orang yang punya kualitas keilmuan, punya kualitas akhlak yang luar biasa. NU itu lahir dari pesantren. Pesantren diajarkan akhlak. NU itu lahir teko pesantren. Pengurus NU harus punya akhlak wong pancen teko pesantren. Nauzubillah nangis kula Pak. Di depan banyak ulama, lho kok mereka gemberah di belakang. Teke iki nyawang apa ning ngarepe nek kiai. Lho kula niki wong elek kaya ngene Pak, pengen ketemu Mbah Yai Nurul Huda iki gak wani Pak. Andaikan dia lewat saya akan menjauh Pak, merasa diri saya itu bukan siapa-siapa. Pengen ketemu Mbah Yai War kalau winginane teng Jampes wonten manten, kula hadir, kula pengen nyalami lho gak wani. Lho kok pengurus PB duding-dudingan di hadapan Kiai Agung, Masya Allah. Bu, wong NU ki jane ra enek sampean ora nyapopo. Sing marane NU mlaku ki sampean iki lho mergo enek Lailatul Istima ngene iki lho enek muslimatan iki lho. Nek kono ki mek nguruti tambang tok. Nek kene iki lho sing kangelan, ya apa ora? Kados Mbah Yai niki lho sing kangelan iki lho, wong ngene iki sing kangelan iki. Nek ning kono mek nek uwek tok. Melu NU Bu nggih. Sok ning kono ben disafaati kiai, ben disafaati ulama. Lho estu lho Pak Kepolisi, sok ning akhirat tuh enek uang niku badhe di niku kula maos teng sunggaling kitab. Niki kula diunggah nih teng YouTube banyak yang protes karo komentar kula. Kok penak men. Lho, swarga ki hake Allah kok. Lek pancen Allah mengendaki lho, enek wong ki mateni wong 100 yang mlebu swarga kok. Deh. Enek wong lho besok mateni wong sampe delok nang tafsir Ibnu Katsir. Mergo wonge tobat. Lho besok ki enek wong mlebu swarga niki lho Pak, enek wong badhe dilebetne neraka. Malaikat ditimbali kat arep gone ndi iki? Ajeng kula lebetne neraka. Sik aja susu. Takonono biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Nek muni tau batalno mergo barokah tau ngaji karo ulama. Mas, sampean biyen ning donya tau pisan ning ngaji karo ulama mboten? Piye malaikat? Mboten Gusti. Takonono. Ning donya biyen tau ndak pisan mangan sak majelis karo ulama. Lek tahu batalno mlebu neraka, barokah tau maem karo ulama. Ulama kuwi kekasihku. Kang, sampean tahu biyen ning donya mangan bareng karo ulama mboten? Piye malaikat? Mboten. Takonono sing nomor 3. Tahu ndak nalikane nang donyane biyen pisane salaman karo ulama? Lek tahu batalno mergo sapa sing salaman karo ulama berarti salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tahu pisane ning donya salaman karo ulama karo kiai mboten? Piye Kat? Mboten Gusti. Beh nemen-nemen cah iki. Wis sing terakhir takonono sapa jenenge? Engko lek jenenge padha karo jenenge ulama batalno mlebu neraka. Barokah duwe jenenge padha karo ulama. Akhir ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho, kok jenengmu Jansen artinya apa? Karo jajan seneng. Kan kathah to wong jenenge anak berdasarkan sejarah. Mergo ibuke iki nalikane meteng karo jajan seneng, akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen, artinya karo jajan seneng.
enek bapak iki sopir tukang kirim mendok nang Jakarta, ditinggal kirim mendok sing wedok babaran anake lanang. Lah biasa lek ning Jakarta niku setengah bulan ditelepon, "Ya, aku babaran." Lanang kok wedok lanang, alhamdulillah ya kondan jenengne karo Bu Bidan. Ben digawene akte pisan. Wis to jenengno, moh sampean bapake kok. Lah dijenengne sapa, Dik? Manut, lanang, heeh. Wis jenengno Rendi ae. Lho, artine apa ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake nenek kok ibu-ibu ki meteng sangang sasi gak krasa. Delok TV, lah kok ning arep TV ki babaran. Lah kok anake wedok, lah kok dijenengne Novi, artine nonton. Mbak Novi nyepurane ya. Iki Mbak Novi teko apa ora? Nyepurane Mbak Novi. Lah iki dijenengne Johnson. Akhirnya tenan wis malaikat golek ana kiai sing jenenge Johnson. Digoleki mulai Timur Tengah, Afrika, Amerika, Eropa, mboten enten Gusti. Lek menggoleki ning ndi mriki-mriki lho, kono ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Mayoritas penduduknya muslim, golek ana kiai sing jenenge Johnson. Akhirnya digoleki. Enek Mbah Hasyim Asy'ari, Wahab Abdullah, Bisri Samsuri, Mbah Yai Ghazuli, Mbah Yai Iksan, Mbah Yai Dahlan, Mbah Yai Abdul Karim, Mbah Yai Idris, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Nurul Huda. Mboten enten Gusti. Jajal golekno neh mboten enten. Sapa niki lha kuwi kiai gede-gede. Golekno kiai sing elek lho, kiai sing ceketer ter. Enten ya anu Gusti, namung setunggal niku elek-eleke kiai. Sapa jenenge? Kiai Lukman Syafi'i. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha kalih lare niku mboten enten, Pak. Akhirnya digiring mlebu neraka. Meh mlebu neraka ditimbali karo Allah. Kat rene. Enten apa Gusti? Batalno mlebu neraka. Lha enten apa? Tibane bocah kuwi duwe kanca sing kancane demen karo kiai. Mek gara-gara duwe kanca, kancane seneng karo kiai, barokah duwe kanca, kancane seneng karo kiai, besok ning akhirat dibatalne mlebu neraka. Lan jenengan mboten namung demen kanca jenengan, tapi jenengan mencintai ulama, jenengan ikut ulama, jenengan ikut Nahdlatul. Jangan katakan ndak NU-NU-an, melu NU ora kangge saiki tapi kangge sok. Ngene iki lek ora tak paham sing sampean ku salah paham. Mula donya ki ibadah ki kangge sok. Mula aja kaget nek sampean duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah sing lanang selingkuh tok sugih. Akhirnya bojomu kok mengi wayalah ya iki sregep jamaah oleh ngopo. Omah sebelah ki lho sregep ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk lerene olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge sampean jangan berharap ibadah dibayar saiki tapi ibadah awake dhewe dibayar. Mula ibadah ki abot. Mula nyambut gawe ki semak. Mergo nyambut gawe oleh saiki, lek ibadah oleh terus enek sing batin. Oh anu mawon Pak Lukman, jane ibadah kon bayar saiki ae. Ben semangat koyo nyambut gawe. Akhirnya tak usul nih malaikat enten usulan king Magetan ngibadah kon bayar saiki ben semangat. Akhirnya matur teng Allah, Gusti enten usulan king Magetan ngibadah kan bayar saiki ben semangat. Akhirnya Allah dawuh, lho lek ibadah dibayar saiki donya yo mandekno. Mila Gusti wis jajal umumno. Sapa sing gelem salat tok. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Akhire karo malaikat diumumne jam 12 bengi pengumuman atas instruksi Gusti Allah
mulai benjing sedaya warga Magetan ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu. Akhire esuk budal jamaah ning Masjid Syuhada. Teko masjid salat subuh, teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid. 2 rakaat salam, buka sajadah lho kok enek dhuwit 100.000 tenan. Bar salat tahiyatul masjid, salat sunnah qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bareng ngono terus dikomati subuhan 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Sampeyan subuhan mulih nggo dhuwit 300, bapake cacah 300. Wong loro oleh 600. Kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak De ra ning sawah ora kere, salate oleh duit. Lho nggih sing duwe toko tutup ae. Lah tokomu kok tutup ta ya ora kere, salate oleh langsung gudange Mas Tongki tutup. Napa Mas gak tahu bisnis Brambang ora kere, salate oleh langsung polisi yo leren dadi polisi. Pak Kapolsek kenapa kok mengundurkan diri? Aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadahmu dibayar saiki sing dadi lurah leren, dadi polisi leren, dadi tentara leren, dadi pedagang leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa. Mula salat gak dibayar saiki yu, donya ben berjalan normal. Lek ibadah dibayar saiki tukang ceramah yo leren. Kenapa Pak Lukman diundang ning panekan Ranyang heleh lek panitia lali gak oleh apa-apa. Karuan salate oleh dibayar saiki besok. Bayar saiki besok. Mula aja njaluk ijol saiki ibadah iki. Sok lek dibayar saiki lho, leren kabeh. Tuh. Saiki besok. Besok ya. Nomor loronya apa gak dibayar saiki? Yo, lek dibayar saiki kok deleh endi? Sama lek dibayar saiki ndak punya tempat. Enten dawuh sapa wonge Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis, cara sampean pendak Jumatan mulih oleh unta sitok, saulan 4, 10 wulan 40 kok deleh endi? Wong lemah ngumek sak encepe omah. Titipne tanggane untane ya akeh. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Iso wong panekan mlaku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok. Iso Mas Tongki ora duwe nggen kabeh sakmene iki isine unta tok. Iso sampe ning omah wis ora iso lungguh mergo ning ruang tamu unta. Ning kamar, ning pawon wis dibayar nak iki apa cok? Nak iki apa cok? Nek dibayar nak iki kok deleh endi? Nek bayar nak iki apa cok? Ngantune anak yatim dibayar nak iki apa cok? Tok. Sabar ya. Pak ning donya ki mek sitok berarti sabar. Ibadah jenengan karo Allah gak diwehne saiki, mergo lek diwehne saiki sampean ra duwe nggen. Mula sampean sabar. Allah duwe alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan karo Allah wis disiapi kandang sak untane, sak sukete, sak sing nimpal kletong pisan ora saiki tapi lek dibayar saiki sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah. Arep ning dia Jumatan ora usah budal. Lah nyapa Dik golek suket angel. Sing nimpal letong gak enak. Nah iki apa cok? Cok. Cok. Ngene iki lek ra digenahne awakmu ibadah ya abot. Ngono lho. Yo sok nggih.
Lha sampean mireng napa mboten Mas polisi dateng Malang enek pengusaha kaya raya niku ngumumne sapa sing gelem tarawih nang masjidku mulih tak sangoni 50.000 geger Pak. Lah piye lah masjid musala sandingin tek kabeh padha mara rono lah mulih oleh nyeket tok. Akhirnya jalan raya macet kabeh wong kabeh tarawih teng mriku. Akhirnya kalih polisi Kapolsek Gudang Legi Malang diberhentikan. Mas berhenti, ada apa Pak polisi? Macet jalan raya, semua datang berbondong-bondong ke sini. Yang kedua menimbulkan kecemburuan, masjid musola habis kabeh podo taraweh rene. Sampai kula kom Blitar meh budal tak mongi Pak. Lah mobilku tak iseni wong 8 pra yo oleh 800. Bayar saiki apa sok? Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh ganjarane sak pira khairum minad dunya wa ma fiha luweh apik luweh gedhe tinimbang donya sak isine lek dibayar iki kok deleh nek dibayar iki kok deleh wis engko mulih wiritane kuwabeh kuwi ae nyuk Del ya wis ngomongnya ayo santunan nyantuni anak yatim ojo njaluk dibales ning donya kabeh dibales teng akhir melu NU ya kangge akhir jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar ayo iba nyapa jam-jamku dhewe kok monggo mau badhe wonten anu sak napa kangge jariah sedekahan anu niki enten sedekahan nggih sik saderenge dimulai monggo time dipersiapaken Bu sampean duwe tangga loman karo pelit seneng ndi sing kompak sampean duwe tangga loman karo pelit senengan loman mergo sampean pelit sampean iki lek duwe tangga loman sampean sedekah ganjaran nomor 2 dijoli sampean rungokne sik aja dukur sik sampean iki lek duwe tangga loman sampean lek sedekah ngene tangga loman oleh ganjaran nggih mergo sedekah nomor 2 diijoli mergo tanggamu loman sama nek ditangga pelit lek sedekah ganjaran nomor 2 gak diijoli Bu sama nek tanggane pelit sama nek sedekah dijoli napa mboten mboten mergo tanggane pelit sampean iki lek sedekah ditangga pelit gak dijoli rungokno engko sing ngijoli Allah sampean ki untung duwe tangga pelit mergo sampean lek sedekah gak dijoli engko sing ngijoli Gusti lek sing ijoli Allah mesti luwih akeh. Allah iki sampean titipi jagung sitok niku. Allah lek mbales ratusan jagung. Cek ditambahi janggel. Cek ditambahi klobot. Cek ditambahi tebon. Cek ditambahi rambut kula Allah. Tangga kula winginane panen pari sak ton tak takoni winihe pira 5 kilo sampean titip pinih 5 kilo Allah lek ngijoli sak ton mula niki arep enek sedekahan mubeng sampean iseni sampean kok gak dijoli karo panitia lek gak dijoli sing ngijoli Gusti lek sing ngijoli Allah mesti luwih akeh niki tulung enten kerdus mlaku diseni Bu nggih sampean tak peseni aja nglebokne dhuwit 1000 ning kerdus mergo dhuwit 1000 gambare pati murang gawa pedang wong gawa pedang aja dilebokne kotak amal jak ning Tegalan sing dilebokne kotak amal sing kumplukan kae lho Pak Karno karo Pak Hatta 100 mula dhuwit 100.000 kon digambari wong kuplukan kuwi karepe kon nglebokne kotak amal
Kowe engko lek sing kok lebokne 1000 mergo patimu ora nggawa pedang, rungokno kowe engko mbacoki kancane. Hei. Ayo anu kerduse diseni nggih. Sing kagungan duit monggo dileboni duit, sing kok pas ora nggawa duit monggo panitia pareng sampeyan iseni gelang ya oleh. Sampeyan iseni kalung angsal nggih. Ayo diseni. Ngono ku yo kadang ngene lho Pak Lukman ra nyontoni, he. Aku rene iki ra sangu. Aku rene ra sangu. Aku rene ra nggawa duit, mergo aku rene golek duit. Ora. Monggo Mas selawatane. Ayo Mbak selawatane. Bu diseni nggih. Iki gak dijoli karo panitia, sing ijoli Gusti. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا برحمتك يا ربي لا تقطع Bapak Ibu ingkang kula hormati, sementara niku ingkang sampun kula aturne, ayo tahun baru